Katur para tamu minulya kasuwun nglenggahi papan ingkang sampun kasamektaken karana adicara prangetan dinten Sumpah Pemuda ing rikaligan menika tumuli kawiwitan. Ingkang menika kepar kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh miyangka sepuhan, para pangembating praja, satriya tamtamane negari, langkung-langkung, tetuwa tuwangganing wonten ing Kalurahan Gantang inggih Bapak Lurah Kardinal. Dumateng ngarsanipun para pangarsa agami miwah kapitadosan ingkang ranten dalu tansah hangesti hambabar ulang rahit utama kinarya tentreming kawula tasih ingkang satuluber budi bawa leksana. Dumateng Bapak Ibu tamu minulya kadang werda madya muda ingkang pantes nampi sagunging kahormatan. Ingkang menika tandha yekti tinarbukaning kandha nun sumangga kula dherekaken tansah ngegungaken raos syukuripun wonten ing sandhapapa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nedahaken babaring kabagyan kasarasan menapa dini kawilujengan ingkang sampun tumanem tumanduk wonten ing sanubari jengandika para lenggah tamu minulya menapa dene kula datang katalumpen sholawat saha salam ingkang sampun keparing tinampi dening Sang Guru sejati jalma pinastika minangka sesekaring bawana nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang denantu-antu menggah pengayomanipun wonten ing jagat padat donya menika ngantos ing luka baka ing samangke. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agunging aksama kula ingkang tinanggenah marada bawit saking keparingipun kadang-kadang panawung ridho dharma adicara prangetan dinten Sumpah Pemuda ing rikaligan menika kula ingkang tinanggenah dherekaken lampahing adicara ingkang sampun karantam. Wonten adicara ingkang angka sepisan niki pambuka. Adicara ingkang angka kalih nggih nyekaraken lagu Indonesia Raya. Wonten adicara ingkang angka 3 atur pangandikan saking pangarsa panawung Ridho Dharma ingkang dipun sulih sariraning dening Bapak Sidal. Wonten adicara ingkang angka salajengipun nggih adicara atur pangandikan saking Bapak Lurah Gantang ingkang dipun salirani Bapak Kardinal. Wonten adicara salajengipun nggih adicara inti nggih pagelaran sandiwara prangetan Sumpah Pemuda ingkang dipun pandhegani dening Mas Jiwangga. Wonten adicara ing salajengipun nggih pantun sagung para lenggah tamu minulya. Wonten panci ingkang saya ngangsek adicara tumuli kawiwitan. Adicara ingkang sepisan nggih pambuka ingkang hangraso agami Islam kula dherekaken maosaken basmalah sesarengan wonten ingkang hangraso agami sanes kula sumanggaaken bismillah kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi saking paosan basmalah kala wau handayanana rancak gancaring adicara prangetan Sumpah Pemuda ing rikaligan menika. Adicara ingkang angka kalih nggih nyekaraken
lagu Indonesia Raya. Dumateng sedaya para tamu kasuwun jumeneng. Inggih matur nuwun saking Bapak Ibu para tamu sedaya sampun kersa nyekaraken lagu Indonesia Raya. Ngancik adicara ingkang angka 3 inggih atur pangandikan saking pangarsa Panawung Kridodharma ingkang dipun sulih sariraning dening Bapak Sidal sasana dalah swasana kula semanggaaken. Tuhu wijang pangandikanipun pangarsa Panawung Kridodharma. Ngancik adicara ingkang salajengipun inggih atur pangandikan saking Bapak Lurah Kardinal sasana dalah swasana kula sumanggaaken. Matur nuwun Bapak Lurah Gantang ingkang sampun paring pangandikan wonten ing rikaligan menika. Ngancik adicara salajengipun inggih adicara inti pagelaran sandiwara prengetan Sumpah Pemuda ingkang dipun pandhikani dening Mas Jiwangga sasana dalah swasana kula semanggaaken. Makaten kala wau pagelaran sandiwara saking kadang-kadang Wiranem Kalurahan Gantang mugi sageta mamimbui semangat lan grengsengipun anggenipun ngintun donga kagem leluhur ingkang sampun murut kasidan jati. Wondene adicara salajengipun inggih panutup. Saderengipun kula ngaturaken agunging samudra pangaksami mbok bilih anggen kula dherekaken lampahing adicara ing rikalenggan menika purwa madya dumugi wasana kathah klenta-klentu kathah subasita trapsila ingkang boten jumbuh saestu kula nyadong samudra pangaksama. Kula nglenggana titah sawantah kapurba dening Gusti boten saged bedah tambahi samudra pangaksama. Nuwun saking kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.